Wis karek loro kek ya ora payu-payu iki. Dina iki mong jan termasuke suwepi lho ngarahku iki. Lho ngagek payu 6 iki guran. Anak wong telepon. Duwek karek titik apa tak tukokne montor ae ya. Timbangane mlaku. Kuwi apa bakul montor ya? Tapi kok ngarepe enek kuburane. Kuburan kok semene diawane. Kok sepasang apa lanang wedok ya? Tapi kok renek jenenge ya. Tak dongakne wae lah. Heeh, Pak Di. Heeh. Kuwi kirimen rong rit ngono ya, sing peleke racing. Heeh. Heeh, ya wis ngono ae, kek enek konsumen apa mbuh arep maling kek. Ya wis ngono sik ae ya. Heeh, rong rit. Yo. Oh. Kuwi antarane wong arep gendeng apa trewis gendeng tenan to kuwi. Jenengmu ora enek. Penting aku dongakno uripku ning donya penuwake ya, Mbah. Lha kowe iki nyapa? Lha iki kumbahan mobil kok iso malah ndonga-ndonga maksudmu piye to? Wis gek ndang lunga, ndang balik apa nyandi kono? Dek iki lho enek wong kaya kowe ning kene montor ilang loro adek. Wis ndang gek balik. Sik to. Lah aku ra edan ki. Tak kira kuburan wali. Jenenge maling wis ora enek sing ngaku to. Dek iki ki jan blejet kaya kowe ngono kuwi, rupane jan kaya bluluk. Rene-rene iki moro-moro montorku ilang loro. Wis gek ndang lunga. Sumpah aku ora maling. Aku arep tuku montorku ya. Bakule ning ndi ya, Lek? Kae iki ora didol. Kok iso men. Wis gek ndang gek lunga. Dino iki kok ya apes men to ya, ya. Tak kira konsumen kok malah wong gendeng. Jane pengen sing ndase ijo kae. Derene ra didol. Lho. Ya ki wong gendeng kok. Gawani dhuwit sakmono kean to kae. Lho, Kang. Lah kuwi dhuwit tenan apa dhuwit palsu kuwi? Mau tak nggo tuku ning toko payu ki. Oh. Heeh. Ya wis yuk. Ayo Kang nek arep tuku kae yuk ngecek dhisik ra apa-apa. Yo. Wis, ndang Kang. Wis sampean milih iki kan stoke gur garek loro iki tok lho Kang. Garek iki karo kuwi. Tak tukune kabeh ya. Beh aja kabeh to Kang. Lah engko kancane ra enek nek arep tuku iki engko.
Sing kae iki mau wis dipesen wong, Kang. Iki wae ya. Iya iki lah. Apik enek mereke ya. Piro iki mau regane lek? Iki ya wirid ya an, Kang. Terus mesine barang buandel. Lha iki lho sampean isi Pertami seliter ngono wis teko Mekah Madinah kono, Kang. Iya. Penting regane iki mau lho piro? Oh, iya, Ding. Nek regane ya kuwi, Kang. Aku biasane tak adole 15 juta. Nah, iki berhubung karo sampean wis 12 ae gawanen. 14 nek oleh ya. 14. Wis langsung ae. Tak gene nota ya. Hitungan Tak hitungin dhisik ya, Kang. Pas, oh, Kang. Nah, iki surat-suratnya wis kabeh komplit ning kene ya, Kang. Alhamdulillah masih wong gendeng duit asli. Lho. Kang. Lah kok ora mbok tompaki? ngirit. Lah aku iki wis tak kebaki kok tangkine kok. Wis garek nompaki ae ora apa-apa. Bakolok cerewet. Aku ora tak iso numpak yo.